Weh, kau selaku Mari kita jeneng blitar, sesuai isu anak acara ini ke diri. Mari ini telung agung, Bengine rutinan. Aduh, mulai nojo kok serang yo mak-mak. Alhamdulillah, tunggak nak kulo sihat yo. Selasa nek sido aku mangkat ning Palestina. Palestina. Tenanan kok kira ngapusi. Opere wis tak toto imang kok beh aku. Mari iki jeneng Blitar, sesuk-isuk ana acara ning Kediri, mari kuwi ning Tulungagung, rutinan. Aduh, mulakno aja kok serang ya makmak, tulung Gus Sidha aja diserang. Ampun wis aku nyerah aku, nyerah. mbek tenan aku isan aroma mak nyerah aku yo miki pun si tombol salam bu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Namanya sinten bu bu tati gus Dalamnya? ini ngandape gunung sepikul Watu watu limo. Ge watu agung. Kok ini pirang menit wi. Kali jam. Wah. 4 jam setengah, Gus. Kok iso 2 jam? Lho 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 lho. Lah iso jam wae lihat Madiun opo piye? Jawa budale. Oh Jawa. Nyen yeah. kae sinten Bu Tati? Ah sak rombongan, Gus. Sak rombongan? Nggih. Yeah. Oh masyaallah. Numpak pikap. Nggih. Yeah. Lho dalane kok ana dhuwur napa no, mboten tho? Nggih yeah, dhuwur. Apa rak utah numpak pikap? Mboten. Hmm. Teng markase njenengan nggih pikep kok, Kapan? Malam Minggu kalih malam Senin. Wo pas